nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia kasugengan tansah kadya kasarira dumateng kula panjenengan sami. Dumateng panjenenganipun para bebunggan sesepuh sepuh ingkang hanggung maksud. Dumateng kepianing kautama ingkang pantas pinunggul. Para pangimbang pengobati Raja Setyani nangon minangka pendhoming para kawula dasi ingkang singga pakuman. Nun inggih panjenenganipun para rawuh kakung putri ingkang pantes lamun sidursa. Para rawuh ingkang dodol dina sumangga kula panjenenganipun ngaturaken puja-puja stuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Ingkang sampun paring mapinten-pinten kahormatan, karohayuan saha kawilujengan satemah kula panjenenganipun saged makebal ing adicara dinten menika. Shalawat saha salam tansah kajiwa kasarira katuraken dhateng Nabi Agung sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun anti-anti syafaatipun ing yaumil akhir. Para rawuh ingkang minulya ing budi sakmenika kula minangka wakil keluarga menami wonten kekirangan sajroning paring subuh unggul. Monggo kagem para tamu kula sumanggaaken ngersakaken suguhan ingkang sampun dipun ngaturaken. Mugi saged dipun tampi kanthi raos remen. Pungkasanipun kula ugi nyuwun pangarestu saking panjenengan sedaya. Mugi putra kula tansah pinarengan pituduh lan pengayoming saking Gusti Allah. Para rawuh ingkang dodol sinursa mekanten atur saking kula nyuwun agungipun samudra panggasami pinikatan lepat atur kula. Mugi kita saged pinarengan berkah saking Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Amin. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia kasugengan tansah kaciwa kasarira dumateng kula panjenengan sami. Dumateng panjenenganipun para pepundhen sesepuh pinisepuh ingkang hanggung mastuti. Dumateng pepayaning kautaman ingkang pantes pinundi. Para pangebating praja satriyaning nagan minangka pandhaming para kawula dasih ingkang sinuba pakurmatan. Nun inggih panjenenganipun para rawuh kakung putri ingkang pantes lamun sinuwi darsana. Para rawuh ingkang dahat kinumartan sumangga kula panjenenganipun ngaturaken puja-puji astuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan, karaharjan, karahayan saha wikawilujengan. Satemah kula panjenenganipun saged makempal ing adicara dinten menika. Shalawat salam tansah kajiwa kasarira katulaken dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang dipun anti syafaatipun ing yaumul akhir. Para rawuh ingkang minulya ing budi. Sakmenika kula minangka wakiling kaluwarga menawa wonten kekirangan sajroning paring suguh ungguh hukum. Monggo kagem para tamu kula sumbangaken kangge ngersakaken suguhan ingkang sampun dipun ngaturaken. Mugi saged dipun tampi kanthi raos remen. Pungkasanipun kula ugi nyuwun dongarestu saking panjenengan sedaya. Magi putra kula tansah pinarengan pituduh lan pangayoming saking Gusti Allah. Para rawuh ingkang dahat sinudarsa mekaten atur saking kula. Kula nyuwun agunging samudra panggah sami mbok bilih kathah lepat atur kula. Mugi kita saged pinaringan berkah saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mugia kasugengan tansah kajiwa kasariro dumateng kula panjenengan sami. Dumateng panjenenganipun para pepundhen sesepuh bini sepuh ingkang hanggung mastuti. Dumateng pepioning kautaman ingkang pantes pinundi. Para pangemban pangembating praja satriyaning nagan minangka pandam pandumi para kawula dasi ingkang sinuba pakurmatan. Nun inggih panjenenganipun para rawuh kakung putri ingkang pantes lamun sinuhing darsana. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan. Sumangga kula panjenenganipun ngaturaken puja puji astuti dumateng ngersanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Ingkang sampun paringa pinten-pinten karahmatan, karaharjaan, karahayan saha kawilujengan satemah. Kula panjenenganipun saged makempal ing adicara dinten menika. Salawat saha salam tansah kajiwa kasariro katuraken dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun anti-anti syafaatipun ing yaumul akhir. Para rawuh ingkang minulya ing budi. Sakmenika kula minangka wakiling kulawarga menawa wonten kekirangan sajroning paring suku ungguh buku monggo kagem para tamu kula semanggaaken kangge ngersakaken suguhan ingkang sampun dipunaturaken. Mugi saged dipun tampi kanthi raos remen. Pungkasanipun kula ugi nyuwun donga restu saking panjenengan sedaya. Magi putra kula tansah pinarengan pituduh lan pangoyang saking Gusti Allah. Para rawuh ingkang dahat sinudarsa mekaten atur saking kula. Kula nyuwun agunging samudra panggah sami mbok pilih kata tepat atur kula. Mugia kita saged pinarengan berkah saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.